sampun kalampahan dinipun pasrah wujuding syukur ugi tanda jawab dumateng kawula muda ing desa Sitiarjo. Prabowo punika monggo sami haneseni wujuding syukur warga desa Sitiarjo ingkang badhe kapasrahaken kawiwitan saking warga dusun Krajan Ilèn ingkang kapimpin dening Bapak Kasun Krajan Ilèn. Kali-kali di situ aja kamu panas. saking warga dusun Krajan Wetan ingkang kapimpin dening Bapak Kasun Krajan Wetan. Ini kan boleh rekomendasi.